sok ben ganti dagelan. Titenono. Janji kula mayang jenengan mesti kula cangke wonten Samarinda ya tak cangke. Cangking. Sesuk jenengan teng pundi, Mas? Sesuk kula ten Kalteng, Pak. Lah kok ora pajak. Anu, kula manut wong kula sing ngajak nggih mung dagelan kok, Pak. Dadi ukurane anggarane mung cukup sithik. Wis sampean sesuk yo mayang dhewe. Nggih. Pak, elok kangge banget nggih. Nggih. Penonton. Iki sing diantu-antu penonton jutaan iki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona, sang idola. Nggih. Nek cara tembunge iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah. Nah, idola Genduk Niken Salindri. Nah. Langkung prayogi katuran nggih. Iya, monggo. Pak ingkang murba. Nggih. Monggo Nduk Niken Salindri kepareng minggah wonten ing panggungan. Yo, Cok. Di sepoti, Cok. Yo. Iya. Mangga Genduk Niken katuran minggah wonten ing panggung paring panglipur iya ora miyanti mugi berkah Allahumma amin penontonnya pada senang wayang pada jalan Allah tadi disambut nganggo mercon. Eloke Mbak Niken ngeten iki. Lha pripun? Niken teko sing awal banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel. Ya aja meri kok. Menungso duwe kabejan siji, pati loro jodoh telu wayu papat pangkat 5 donya. Kabeh menungso duwe kabejan. Betul, Mbak Niken munggah saka telok kembang api jedul meneh. Kula munggah jego kikirik wau. Rezekine dhewe. Mangga lho niki lho genduk sampun. Wilujeng dalu. Sugeng dalu, Bapak. Selamat malam. Selamat malam, derek tepang. Kula Niken Salindri saking Kediri derek ajar nggih, Pak. Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejep kula niku ta. Niki mengke dalange sinten? Kula ngoten ta. Sing gadah damel namine Pak Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersane kula piyambak niku sinten Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten ta. Niki namine Mas Alek ngono. Pak kinten lek ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih. Kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. Kok ceklek glek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Aku terus teko ning gone Sela. Iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap Niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten napa-napa. Lah jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Gak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, Pak. Salim riyen. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui. 3 dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Wangi. Heeh, jajal wis saraman bengi. Karo sapa? Karo lalu. Iya, coba ta. Lho. Kak, piye to? Piye? Nak kono genah ambune iki ta. Ambune Niken iki ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepuh salim. Bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo Niken coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung si anget, Pak.